pager ning telapukan kelingan kenang hidepe kelingan mah kenang belane kacang asin asin saten diuyahan asin saten diuyahan asin saten mah diuyahan hari kacang asin saten diuyahan abisin duduan isin saten duduan di tanah pinggir segarang ora kena den sabari mamaku tawang sari ora kena den sabari ora kena den layari mama eko si mirengaken Janu Nun ma nang apa sih kaya wong elik kaya wong pengantin anyar elik kanda karo wong tua mamadep nang beli kena kaya kono aku beli sopan aja gawe keder lawan emak eling-eling mangka eling mamangka eling toliga senang punang apa sih dak delengakene sedina lorong yen katon yang lamun bae murung bae kaya ora biasane senang janur kandaan karo emak karo bapak senggak guyon tapi nang apa sedina lorong yen kedelenge yang lamun kaya ora gairah ngomong karo mana apa mojan mimi ebi pengen kayakinin beta mah priwe sih janur kue lo kesibet mah delengan tangga batu mangan pada enak pendidikan pada ngaji arisi badan janur kemah mangannya kekurangan mah eman-eman wong seduran Janur Nun sing sabar ya nak sebenarnya emak gak beli sampai hati delengaken Janur kayak kono pengen emak ganang gawe seneng gawe bahagia karo anak tapi apa sih diperangkakan lakanan Purwa dewe kader papan nira Ciriwan Cibagja diri ketulis kegawang janji
sekedar buru kuli Ariana wong oleh kakak. Ulane pesene emak ning Canur. Dadi wong lanang sing berguna nang. Sebab wong blenaku sengsara. Wong ora duwe ku diece lan diinan Janur. Ning sapa suniti diri. Janurku beli nuntut ing emak lawan bapak. Bung janurku pengen pada kayak batur janur gama. Ya ya nah. Mangan kosi lawe ayam, lawe daging. Ari janur karo cacahan kangkung bae mak. Sabar nang. Kok ngadang bapakku selametan kok gamangan lawa ayam ya nang. Kempong janur mak. Nang pengen mangan. Kacang dawa wite aku. Kok sabar ngenteni bapak nira. Toli bapakku mendisi mah ora teka-teka ning omahku mah. Ya pamit teh marepan luru kuliah jenengan nang. Toli janurku mah perasaan sedina loro iki ngrasakaken blenak mah. Blenak nang apa sih sayang? Oli janure pengen ngomong lawan emak. Angguran ngomong karo emak nang. Aja nyewot ya man. Ya belim asa sewa. Wis sunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa, wis kanciksi tekaning janji. Kaya janur wis telung dinakiin mangimpine ku blenak bae mah. Nanging ngimpi apa sih? Ya makan wis weruh wis tua tentune luwih paham emak lawan janur. Janur ku hari mimpi nganggo klambi ana sing ngili maning. Nganggo klambi maning janure ana sing ngili maning. Tadi senang ngimpi nganggo klambi ana sing jaluk kono. Arikun mimpi apa sih ma? Mbu mah dewek beli ngarti. Tapi nang jare kasih ngaran wong mimpi ku kembange wong turu. Bisa jadi pikiri gak ah daripada senangnya mikiri sing ora-ora. Ya kema ya metu beli ning jaba. Masak apa sih ma kempong janure ku ngelima. Bocah ku maning-maning masak apa pugula ke beras-beras acang. Engko ngenteni bapak nira durung balik kaki kuli. Masa mangane cacahan kangkung kaya ngempani entok bae ya ma. Kangkung gak sing penting ana asin-asine aja rewel bocahku. Tuli baka mangan karo gaplek yang ngentut bae jandure ku ma. Pengen mangan sing enak ta ma. Saking sirama wis gak ah. Nang Nun ma. iki semau titipan surat nang. Surat apa sih nang? Sing endi makun ko ma? Ana wong ngateri. Cek kebacaan. Selingkuh ya ma Selingkuh. Ih, semaku wis tua boro-boro selingkuh. Ando digecek bapak nira. Buat nok Eba lagu neng ringet bareng jema. Oh, ringet bareng. Iya, nang. Nun ma. Semana harapan bagi-bagi salam ya nang. Bangos apa sih? Pokat bayana sing melas kanggo bapakku terutama. Kanggo mama kewuro cikin ma. Terus kanggo panitia. Kanggo singana ning ngiringan ku ma. Kanggo Om Rido Salon. Bener. Kanggo wong singana ning ngiringan ku Kang Jayana. Ayo mak Kanggo ayah Denok, Bunda Denok calon tuan rumah. Ana Mimi Haji Caringi sing Denok Sinse. Mimi Haji Nang lagu Udin. neng ringet bareng je jalukane Nok Eba. Terus kanggo Mamai Alpin. sing bulak Wong Bulak paren. Paren.
Ana Mamai Eko nang. Oh iya mama. Mak, eling dening akeh sedulure mah. Iya nang. Toli bapakku wayamene durung balik bae mah. Iya sok kadang-kadang Mak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapak mah. Dawa umure nembe diomongaken wis teka. Mancing meneh bapane. Ada hubungan baik pegawean Lah ya harapan apa maning bapane pegawean laka. Dodok bapane kandane bari mingser. Takdir beli bisa dipungkir, kadar beli bisa dipungpang. Silir mudik bandeg mayong, ngenteni giliring angin, ngenteni giliring angin, ngenteni serodeng toya. Nyawang gunung katon suung, nyawang segara ombak ombakan. Abah mojai keding bos sabe mimi bilkis. Jangkrik demi semelang ditinggal kari, sun melang ditinggal rumah. Wong kasih sun melang si ditinggal kari. Astagfirullahaladzim. Perangsane mau umur wis tua pokoknya. Priwes. Ya artinya semangat masih gede, tenaga wis ngempleh kayak ini. Iya ya bapane. Tapi makenen bapane. Garepan takon yang sampean asil beli. Kerjaane ku, kuliahane ku. Ya ampun durung dibayar kerja ning bapakku wuku. Ari kun priwen-priwenan. Gawe galengan bawang. Miang masih ngesuk dan oleh barang paling koji bayaran ini. Ya bener ya mas sampean aku ngomong orang. Bapak kubu kanggo dadak nepur beras konon. Iku janur kengelien wetenge kempong je pengen ngamangan. Ngarep-ngarep sampean ari teka. Omongannya kayak konon. Hari siran durung liwet takon. Ya boro-boro liwet wong berasnya belaka. La ilaha illallah, ya utang nyelang dingin karo tangga. Isin utang wis pirang-pirang. Wis dikandak-kandakaken ning tangga. Tuli duitku wis entok lagi minggu mah tak upah selawe. Masya Allah. Duit selawewu kokon seminggu bapane. Aja gila-gila sampeanku. Deleng ku bocah melas beli. Sudah masakingan wong trabas sih kayak jahat. Ngarani wong wadon setrabas rong trabas. Ajar duit semono bae kokon awet konon. Sampeane mangane dilatih tangan bae aja mangan sega. Aja mangan sambel. Ari apa-apa. Sengit kita ngomong lanang cupar kayak konon.
yancang sangkane gamboke ya rewangan nama kaya aja nyagerakan wong lanang pe cek belajar utang aja nyaur kah Sampean wong waraine kaya konon. Ya ora ina bapane. Nyai Pandan gak pengen rewang gawe, pengen bantu ning sampean. Tapi yang priwen weruh ora kaadaane. Boro-boro tokang kuli-kuli ning omah be ngelu be mriyangi bae awak saben dina. Ciriwan Cibagja diri tertulis kegawang janji adatnya di gamingget adatnya di gawang mingget delengan mama kupa belas ningan masa iya mangane ditinggali bolet sampai dilubungin ning laler lah kasih gelem Ya masih mending anak bolet bukan jelwetang. toli kupa non priwen janur kuwaye bayar ngaji mingguan kupa bayar ngaji uru dewek janur kuwis nunggak pirang minggu paisin janur kupa kuno yang kok konon sabar bapak durung oli duit Nini ya wayang tuku obat, obat entok sikile lara. obat maning obat pegel tukune tuku obat tetes mana sing gelis Aja banget kah? Gila-gila. obat menumpuk pirang-pirang Astagfirullahaladzim. nyata Gunung. bungkul kandapan Tangi-tangi bapak nih. melas tebon rai bisa dirongok akan nekuani melas si keluh kesah telu anak meratapi nasib kehilangan harta kelawan benda pertanda de wong biduwe kini rai monggo ulah kahak ke wong sing ngendi kini tiba-tiba Iya kok sepirang-pirang pada mancing kupu kula wong kok gede-gede ya bapak nih. Podong garing murag sing pae gawing gagas manik pikiran mamaku tawang sari mamaku rojiki mini Bilkis apa mau jahit Eling-eling mangka eling mamangka eling sekarep kiri gambar waktu welan pisan kaya kaca ning lahir tetep mungkiri mangga sekirane wonten perlu karo kula sekirane wong sing ditambahan Iya takonana gak bapak nih. lamun sampean pengen meru asal usulisun parah seseput tawang sari sing mirengat sing bantaran manuk rawa bantaran mangkon iya masa sumejak kula pailaran tempat panggonane Ki Pandan
Tapi setelah kula liwat, ana obrolane sampean lagi keluh kesah. Kelangan pangan. Kae deno Bunda Eno Laya kula ki pandan. Sampai ya Nggih. kaberan lah mau kayak kono ya Kang. Berarti ora sia-sia. Iya bener Kang. Ki Kula kula mencekak mawon ki. Harapan kanda karo sampean. Apa leres sampean duwe anak bujang? Apa Cik? Eling-eling mangka eling mamangka eling maksudnya bujang perjaka. Bujangan perjaka mlekah bocah sing masih dhewekan. Nggih gadah kula. Duwe Duwe. endi bocah? Ana siji-sijine. Anak kula Kiyen anak kesampe.